Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Gere Mas Sujud mebel sing kondang kayak tempat kita Mas. Yo kene iki lho Bos, nggone komplit kursi tamu, kursi makan, lemari wis pokoke isen-isen rumah full. Iki tak rajikan kursi tulang gajah, Bos. Dilungguhi apa enak. Iki meling-meling iki kayune apa Mas iki? Kayune jati nyel ora campurane lho, Bos. Tak duduhi. Heeh, Sing piye, dilungguhi piye? marai penake apa to? Piye? Ngisorane iki lho, Bos. Oh, iki gak nedas iki nek nang sikil iki. Senderane yo degek penak lho. Dilungguhi apa enak. Regane murah iki. Piro iki mewah iki? Regane 5.500.000 sih. Sing full ukiran. Heeh. Nah, iki ya neng sing satuan, Bos. Formasine sak set kangge wong 7 iki. Wah, jan kondang tenan iki, tenan komplit bakule. Ah, betul iki lho. Yo. Nah, Heeh. tak jajal ya. Nek dilungguhi. Enak ngene. Yo, sih. Iki formasine piro iki? Ora diragukan. 3 2 1 1 plus meja. Iki jan full garansi iki. Wis kayu jati nyel. Gede-gede kabeh bahane ya kandel-kandel. Lah sing iki regane piro Mas iki? Siki regane 5.800.000 iki, Bos. Iki sing 5.800.000. formasi 3211 untuk orang 7. Pokoknya bahane full jati kabeh. Soalnya apa nek order nek karo aku rasa nggo DP, rasa nggo muka, nggo kirim alamat lengkap karo selop. Barang tak kirim dicek sik. Ora kayu jati, ora sesuai balene. Sik to iki sakmene gedene iki ongkire mesti larang lho Mas iki. Pokoknya ya, wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura. Gratis ongkos kirim lho, Bos. Yo lho, Bos. Yo, piye to? Pokoknya ya, Heeh. Yogyakarta, Banyuwangi, Ujung Kulon, Cilacap gratis ongkos kirim. Bayare nek wis teko. Bayarin nek wis teko dicek sik lagi dibayar. Lah iki nek tuku parane nanti Mas iki. Langsung aja masuk link bio profil Sujud Mebel Nusantara. Ngono ning nomorku. Oke, siap. Sekitar Bos. Kena Mas, kena. Oke.